Ayo Dek Sinta aja meneng. Yuk spot ico, sing melok. Yo. Yo. Mangga. Hey. Kanggo penutup iramane langsung seraginan ninggal katresnan. Oke. Anu Mas Ganden aja mulai sik. Lho nggih derekaken. Goro-goro engko tak unggahne neh. Mboten kula nderek niki lho, Den. Derek kami. Ya, engko tak jajal suarane panjenengan. Goro-goro pengin ninggal katresnan nggih, Dek Sinta nggih. Oke, siap. Ya, nggo penutup ana season limbukan. Langsung seraginan jogeti Mas Ganden. Coba kaya ngapa. Yo. Yo. Ayo. Muga-muga
Muga Gusti ngijabahi. Sok kapan anggonmu bali sik. Bisa kumpul. Kuni. Sarang. Ya sarang. Baik, wis apa janji balap demen kula Den. Ya. Entekno. Entekno Mas, entekno. Entekno, yo. Sik mapan. Ya ya, aku ngomong iki mengke bar jamu, yuk. Yo. Aja lali. Baik. Iku biasa. Nunggu dulu di bawah ya. Matur suwun, Den. Nanti goro-goro tak jajal suaramu lagi, oke? Jeraken. Ya, tak keperluan sih. Nak, piye Pendawa Syukur ditutup